maling iki nek ora dikepruki ya ora bakal ngaku kok. Mula bakal tak tetepake Joko Pandhen dadi pandakwa, bakal tak ajokake ning pengadilan, bakal nawa paukuman. Monggo, ning kula tetep boten nayogyani, apa dereng wonten buktinipun, boten wonten ingkang sumerep. Yen kowe dadi pambela, kowe kudu ngerti. Kok bela? Kowe arep mati pisan. Ora apa-apa, aku mbelani kok. Oh, tim pembela. Nek ngono sing bisa mbuktekke sapa sing mateni Raka Arya Guna. Sing jenenge tim pembela ku ya nintingi. Wong lakone wis cetha. Matine mergo Aji Goro Mandala ora ana lila, ora ana liya. Ora mergo saka kapak, ora mergo saka keris, ora mergo saka pedang. Aji Goro Mandala sing duwe ya iki. Iya. Kok ngeyel sampean? Lho ora apa-apa. Lho kena wae nek kok ndang bela iki nyayal ora. Ya mbela-mbela ning duwe argumentasi ngono lho, ora. Aku ki duwe nek sing lemah ra kowe. Ayo emah wong aku cetha ngerti kok. Ayo aku ya lemah kok. Lelakon. Lho, buktine wis cetha. Wis cetha. Bukti kuwi ora kudu sing lakoni. Bukti ora kudu sing lakoni. Ning korban itu bisa sebagai bukti, Saudara. Ora. Kuwi jenenge durung lengkap. Ora paham kowe. Piye? Piye karepmu? Boten nayogyani. Menawi dipun dakwa. Kula tedah ngertos mangke buktinipun sinten tiyang ingkang menjahi. Yen panjenengan ora nayogyani kanthi pawadana njur kepiye kat panjenengan? Nggih, mangke menawi menika saestu sampun wonten buktinipun. Kula purun dipun pidana menapa kemawon. Iki bakal tak pidana pati. Nah, katoke mawon niku. Bakal tak pidana pati. Kula tetep belani mboten saged. Kowe belani Iki. Ragajaya. Nggih, disamektakake kanggo midana Joko Pandhen. Dipidana pati. Gantung napa pancung? Dibancung. Oh nggih. Yen ora iso nemokke sing mateni Paman Arya Guna. Kula samapta. Kepiye? Nyuwun pangapun. Rening menika Joko Pandhen niku dipun dakwa. Yo, Kula badhe ngrembat perkawis sedanipun Arya Guna. Badhe kula tanting. Kula itu badhe dados tanggungan panjenengan. Joko Pandhen kedah saged madosi sinten tiyang ingkang nyedani Arya Guna. Nah, menawi saged kepanggih menika tiyang ingkang nyedani tegesipun Joko Pandhen boten lepat. Ning menawi Joko Pandhen menika boten saged kula dipun pidana monggo kena. kowe njaluk wektu. Nggih, Coba tandingen. Pandhen, Kula paman. kowe tak bilang. Kowe kudu bisa mbuktekake sapa sing ngedani wong tuamu. Ya, sakjroning 8 dina. Nek kowe bisa mbuktekke goleki wong sing ngedani kuwi, tegese kowe ora luput. Ning Narapraja ing Pajang kene kuwi ana sing ngreridu. Kok sing gawe ribut marai ribet. Kuwi sing kudu digoleki. Inggih. Menawi mila kedah kanthi lelampahan ngaten, kula nderek paman badhe kula sendikani dawuh dalem. Yo, Interupsi. iya. Nuwun sewu. Menika badhe pun paringi inah. Kena. Ning ora suwe-suwe. Menik kesuwen kowe mbah. ya ora iso iki perkara kudu dirampungi kok. Apa rampung saiki apa piye? Ora iso kaya ngene iki kudu ini delik permasalahan sing pelit. Pelik. Nek diparingi inah selapan tapi tigang dosa gangsal dinten. Menika kedangun. Sing kesuwen kuwi inahe. Paham sampean? Kok kesuwen lah omong ora. Inahe kuwi kesuwen. Sampeyan. Paling ora 3 dina. Nek ora iso goleki nggih niki sing maten. Menawi tigang dinten kula dereng saged nemokaken awit kedah kados pados sisik melik rumiyin paman. Wah, iki mesti arep mlayu kowe. Mlayu kowe. Sing tanggung niku kula. Halah nanggung apa sampean iki? Napa kula lho sing tanggung. Tenan iki. Tenang. Kula sejine mengke nek wonten napa-napa Supaya kabeh padha entuke. Inggih. Joko Pandhen tak wenehi wektu. Ora 35 dina
ora 3 dina. 30 dina. Kok Tak wenehi wektu 30 dina yen ora bisa nemokke sapa sing mateni Paman Aryaguna, tetep Joko Pandan bakal tak paringi pidana pati. Ning yen bisa mujudake wong sing mateni Paman Aryaguna uwal saka ing Pandhawa. Matur sembah kula. ning menawi wonten melajaripun, icalipun Joko Pandan kula boten Tanggungane Paman Ragajaya. Nah, saiki monggo mbok menawa wis rampung pisokan iki Joko Pandan wis mireng dhewe. Mula bab iki tindakno, golek ana pawongan sapa sing matani Paman Aryaguna. Terang dawuh timbalan dalem. Lilah dalem kula nyuwun pamit. Ya, Kula ugi nderek nyuwun Ayo pamit. Di. kake lakune Joko Pandan. Kowe tak pasrahi supaya ngawat-awati Joko Pandan, aja nganti lolos saka ing kasonan pajak. nggih ndika Panjenengan tak keparake melu mbiyantu goleki sapa sing mateni Paman Aryaguna. Itu akan dawuh. Tak bodholke. ndika